Perjalananku baru. Mobil listrik. Mobil listrik iki ya. Harganya? Harganya cukup 18 juta saja. Waduh, murah men. Oh, iki enek AC nih, AC. Angin cipas ya. Angin cipas. Ini listrik nih, Mas, ya. Listrik ini, Mbak. Dicas, heeh. Hah? Berkecepatan tinggi berarti. Berkecepatan tinggi. Ya, itu bahan Pak Montor ya. Ini juga ada anunya, Mas, ini tutupnya. Jadi Kehujanan. nggak kehujanan. Nah, ini bisa Muat. Penumpang piro ya iki? Iki nek anake karo mboke ning kene iso. Empat Bapake. Penumpang juga ya. Empat penumpang. Nah, iki tutupnya ning kene, Mas. Anu, Tutupnya ning kene pokoknya bagasi. Dikancing ya, nek bagasine Ada ya. Bagasinya juga. Ban serep. Ban serepnya juga ada ya, untuk full lengkap nanti Full ya. Lengkap. Nah, kalau misal men konsumen Minat. Minat, mau ngecek, mau coba test drive boleh. Boleh. Ya. Ayo gue test drive ya. Yuk. Yo. Ini dijual ya, Mas, sambil Dijual. Keliling showroom kita. 18 juta aja ini. 18 juta aja. Iki transmisinya iki karek mencet. Oh, iso mundur, Mbak. Iya, iso. Loh, iso mundur, Mbak. Loh, iki digas mundur. Iya. Terus nek arep maju karek mencet. Tit. Nah, gas. 18 Matic juta berarti. Aja. Matic transmisi. Enek handreme bareng. Iya, iki ana handreme kene iki. Nah, iki. Ini buat buat jalan-jalan sing omahe ombo. Kota. Apa kota-kota ngeterne anak sekolah ya iki. Jus, Eh, jus. maju, Bro. Plat kono iso, Mbak. Kene. Heeh. Nah, iki ya. Mudah Kota-kota diakses. bisa. Eh, Mudah embuh iki. diakses. Ya toh? Heeh. Satuan. Wes, ngene iki ya. Nah, kalau main konsumen minat sama mobil lainnya juga kita ready banyak ya. Banyak full, Mbak, ya. Silahkan mau test drive sepuasnya, di dalam showroom bisa, di luar Bisa. Showroom bisa. Dari luar kota pun kita bisa memfasilitasi penginapannya gratis ya loh. Ini bisa dikirim, Mbak? Bisa dikirim. Ini mudun, Mas, iki engko, Mas. Oh, mudun. Dikirim ya bisa, ini tak Ditowing. Towing ya ora. Ya, tak towing ya bisa, dan juga nanti main konsumen kan apa? Apa? Pembelian online nggak boleh ya. Betul. Transfer jangan. Lah, iki ya iso medun. Iki kok ya iso Iso. Munggah. Bisa naik, Mbak? Yo. Iso munggah iki, Mas. Jajal munggah ya. Oh. Manuver, manuver. Yes. Ora iso, Mas. Ora iso, iki manuvernya kaya Yaris satu. Ndase gede ya. Hah? Ndase gede. Nubruk iki, Bos. Mundur Mundur. sik. Heeh. Hey! Oi! Oi! Nah, ini jajal munggah, Mas, Naik, ya. Mbak, ya. Naik tanjakane ya kuat. Kuat. Berarti wong gunung iso tuku iki. Wong gunung iso tuku. Tapi ya mbuh nek gunungmu gajah ngrayon ngono ya ora iso. Oh, iki ngementok iki iso, Mas. Naik, naik terus. Munggah ya iso. Kuat. Kuat ya, silakan langsung rapat ke Prabu Motor. Nanti kita akan reviewkan mobil-mobil yang lainnya juga ya. Oke. Oke. Balik, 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 balik. Piye bangunan kok mbok jupuk to? Ojo nego-nego bocah. Muhammad tok iso tak biyal mengko. Lah, iki kan tak pangan mengko berarti bayaran oke ngono lho, kok iso. Kok maling piye? Apa ya mungkin ra dibayar iki yo. Iya, Pak. Tapi enak kok. Enak. Nah, jadi ini Mas Idin ya. Mas Tirta ini dulu karyawan Prabu Motor ya. Karena resign mau keluar negeri. Ya, bener toh? Ah, ndak jadi. Nah, ndak jadi, akhirnya Jadi. Buka usaha ini ya, buka usaha apa jenenge iki? Pentol ceret, Pak. Pentol ceret. Ceretnya diombe ngono kae lho. Apa, Bro? Oh, Merek mobile. mobil. Mobilnya ceret. Tempat ceret. Tapi wongnya ora keceret tuh ya. Mboten, Pak. Selalu bersih klinik. Nah, ini warga Ndolopo yang mau beli apa pentol ceret silakan mangkale ning dine Prabu ya, ben sore. Nggih. Nek aman. Kalau malam di Doho, di Pak. depan Pertasop di Doho. Ya, tak bantu promosikan untuk warga Ndolopo dan sekitar Madiun terutama ya. Ya. Jangan lupa pentolnya enak, mantep di tenan. Mantap, Mas Wi. Aku tak lho, belon, Mas. Separuh sing ngenteni aku dhewe nggih. Iya, kaya ngono kuwi lho. Kebayar kurang iku. Hah? Bayar ora? Dijoli anu Datsun sitoke gak apa-apa. Lah. Kok iso jaluke Datsun siji. Mangan pentol tek piro 50.000 kono jare Datsun kok iso. 5 tahun full loh, Pak, gratis mangan pentol. Piye? Masane ya Datsun seharga dengan pentolnya. Awake malah gue pentol iki gue malah iso. Tapi enak, ada pentol daging, ada pentol apa itu? Tepung ya? Kanji. Pentol kanji. Tapi ada campuran dagingnya dikit. Yes. Mudah-mudahan sukses terus, Mas Tirta ya. Amin. Sukses. Pokoknya. Ndang oleh bojo ya. Amin. Nah, jadi tak golek bojo, Mas, sing karyawan mecan anyar kalau Mecan. harapannya. Cuma mbuh piye iki, nyapa ora gelem kowe? Hah? Sing ora gelem mecan apa kowe? Mecane, Pak. Malah mecane sing ora gelem. Dijak mulek kan. Ngajak Pak Purnomo gelem. Heeh. Cak Purnomo berat. Cita mantu apa ora iki? Oke, mantap. Kamu ngeyel ora ngono iki. Lilik nyapa kowe iki? Napa ora trimo piye? Oh, Wis do murah iki, ngeyel murah iki lho. Kok yo sik ngeyel to? Kowe kuwi ngeyel. Ekstril to nom su. Lah iki delok to mobil mewah kaya ngene. Kok iso? 70-an iki. Lah iki mek 100 sih. Lah Mek mewah sunroof apa? iki nggon apa duwe sunroof? Eh, barangnya kurang, kuwi bahane kurang. Kowe ra duwe sunroof iki nggo sunroof lho. Oh, enek kocone iki lho. Kocone iki nggih tuku mobilmu turah kok iso. Sik sik, awas cucukmu. Nyapa? Oh, iya, bener. Kowe kuwi ngono. Mobil iki lek murah apik ngene iki. Yo ngene iki to, Bos. Ya ngene iki to kok iso. Ireng gedhi Nggonmu gagah. Mobil ireng jluwiteng ngene kaya payu ngono lho. Jriteng yo kaya kowe kuwi to. Modele putih ngene iki to. Mending aku. Wong wedok golekane sing putih, Bro. Dong apa ora wingi jane. Tapi kira-kira main konsumen murah ekstril tahun muda 70-an apa nggonmu piro omong? Eh, mek 100 ora ning iki. Kok iso enek sunroof iki? Iki piro iki? Nggonmu pengen sunroof, nggonmu elek ora ning sunroof Eh, no. digawe iso ya. Ora duwe sunroof no, hek. Kok iso jokku apik iki, Mbak, elektrik iki. Nggonku yo Jokku manual no, hek. Elektrik. Ah, manual. 2026 kok sik manual kok iso. Oh. TV-ne Elektrik iki. gedhi iki. Kok iso Kowe TV-ne nek ora yo mobil aja Android ngomong ya. yo, kok iso. Oh, Iki Android setire ning tombole nggonmu penek. Eneng subel. Tombole. Lah nggonku doan tombole akeh. Kayak Jebule, tombol eh. pesawat. Nek tombole kok ora gawe bingung. Tombol kaya tombol pesawat. Nggonku penting enek sunroof, nggonmu ora enek. Jokmu apa iso kaya ngene? Jokmu apa iso Ya kaya wong ngene? iki jok rusak kok iso. Iya, treh ra iso balik. Kok iso. Lah apik iki to, Pak. Apik murah ya to. Kowe tuku Ngene. iki 70-an. Kowe aja omong ae. Sing buktekne ben main konsumen. Ekstril tahun muda 70-an apa ki? Mazda apa? Mazda CX 7. Platku dawa e. Eh, platku dawa. Malah gampang, penting sing Plat kan tek to. Eh, sing penting ki sing numpak sing urip. Wong ki ora numpaki plat yo, numpaki mobil. Wong ki tuku mobil sing ditumpaki mobile ora plate. Oh, iso. Sing ditumpaki mobile kalau ora plate diomongi. Nek ora njawa mobil aja melu omong. Sing ditumpaki mobile. Aja melu omong wis. Kowe gelem 70 juta numpaki plat tok. Ke lho, R3 e lho, R3 e lho. Hah? Ke lho R3 e lho. R3 patek kuwi Mazda. Jane cetha mobil apa ora Eh, jenenge iki R3 kok? Mazda domi ngeyel to. Kuwi 90-an. Oh, bocah ngeyel to, Pak. Domi kaya ngono iso R3 kena Mazda kok iso. Bocah lek ngeyelane kaya kowe lho. Jajal, kira-kira bener aku apa kowe? Kayak iki domi R3, kowe Kira-kira aja main ngeyel ae. konsumen pasti sudah tahu gimana pelayanan saya, penjelasan saya, pasti yang benar saya dan lebih murah yang saya promosikan ya. Lah murah kuwi enek sunroof iki, pasang sunroof ketemune 100 punjul. Ya entok iki cangkemmu menawa sik to. Iki lho. Pajeke Oh, iso. dawa iki lho. Iki lho. 30 tulisane iki. Iki lho Eh. tulisane 30. Wong iki ora numpaki plat, sing ditumpaki mobile. Numpaki cangkem. Wis ndengale kono. Kok iso? Yo sapa neh iki pejabat iki? Kowe wudu wae. Amin. Pejabat negara, pejabat iki pejabat rumah tangga. Amin. Amin Setidaknya iya. pejabat toh, anak kata-kata pejabat iki lho. Ya pejabat rumah tangga termasuk pejabat, Bos. Ya ngono lho. Iki Ya ta iki apa iki? Camry. Kok apik men? Bagus no. Kok keruak-keruak ngene? Ya kok krikite mesti. Ya tak krikiti wae. 130-an aja. Piro? 130-an. Sah. Sah 2012. Kok kayak kleru koyo aku demben. 130-an, Bro. Plate? Plate B. Plate Napa napa B, tapi harganya 130-an. Tahunnya berapa? 2012. Tipe V. Tipe V. Biasanya numpaki Pak Presiden nang ngene itu. Ya no. Pak Lurah iki numpak ngene iki lho kadang. Wes tak buka. Ya oke. 2500 cc. 2500 cc bonus. Bonus iki. Aqua. Aqua karo Vaporub. Fix. Nah, Fix. ya. Nek sing Oke. buntet-buntet irunge iso nggae iki. Irungmu iki, mergo cilik ya. Ini harganya di angka 130 jutaan aja. Untuk kursi-kursinya sudah pakai tombol elektrik. Sudah elektrik, fiturnya sudah canggih. Fiturnya cukup sudah canggih, monggo. Ya, unitnya ready, kalau mau silakan. Unitnya masih tersedia di hari ini jam 4 sore di Kerajaan Mobil Promotor yang beralamat di Madiun, Jalan Madiun Ponorogo, depannya Beratnya Umbul Square. Langsung aja merapat cari Mbak Jangan Tiwi DP nanti. online. Ya, ojo DP-DP online. Ya, langsung aja akses ke aplikasi ya, Mas. Ya, oke, akses ke aplikasi. Prabu Motor Di Mobile. Play Store ada, App Store juga ada. Betul. Oke, Mbak, jalan, Mbak, jalan, jalan. Wes, bablas. Ya, ada mobil baru datang, Mas. Mobil pejabat. Ya, ini ada Toyota Camry. Tahun 2012, cukup 130 jutaan saja. 130-an saja sudah dapat mobil spek pejabat nih. Ya, warnanya hitam, nopolnya B. Jawa Barat ya. Ya, ini Camry 2012 130-an. Langsung aja dispillkan interiornya. Nah, ini interiornya seperti ini. Kondisinya sangat bagus dan mewah. Transmisinya automatic. Ini fiturnya sudah canggih, kursinya sudah elektrik juga. Ya, head unitnya sudah Android. Ya. Kita kasih lihat tampak belakangnya. Tampak belakangnya seperti ini. Ini 2500 cc tipe V, tipe V 2500 cc. Ya. Ya, buat para main konsumen yang berminat langsung aja ke lokasi. Nanti terima beres cuci pulas, Mas. Ini kondisinya masih kotor, nanti dicuci pastinya. Ya, yang berminat langsung aja ke lokasi, jangan DP online. Karena Prabu Motor sudah tidak mengatasnamakan, tidak menerima DP online. Nanti bisa langsung mengakses di aplikasi ya, Mas. Namanya apa? Prabu Motor Mobile. Ya, langsung bisa diakses saja. Di sampingku juga ada ini Xpander. Xpander mulai 170-an sudah dapat Xpander. Di sampingnya ada Veloz juga. Mulai 100, ini 140-an ya? 200-an. Oh, 200-an Veloz ini. Ya. 2023 Veloz ya. Buat para main konsumen yang berminat langsung aja ke lokasi, jangan DP DP online. Nanti penginapan gratis, makan siang gratis, makan pagi gratis. Tenang aja, rumah jauh ada penginapan gratis full banyak ya. Langsung aja merapat ke Prabu Motor Indonesia. Iya, Bos. Kita kasih info bahagia. Nissan X-Trail. Nissan X-Trail tahun muda cuma 70 jutaan aja. Cash. Cash, Bos. Nggak ada tambahan. Hah? Mas, itu loh yang di konten sama aslinya harganya beda. Yo beda, wong kita review. Katanya 70 juta. 70 jutaan yang kita review ekstra sampai sini yang ditanyakan Pajero. Kalau enggak, nanti lihat Mitsubishi Pajero 60 jutaan dari konten penipuan sampai sini katanya barangnya enggak sesuai. Tapi yang dicek kontennya penipuan. Aduh. Nah, nanti terus di DP online, habis DP online kena tipu, WA-nya ke kita. Kita yang disalahkan. Kita yang disalahkan. Tapi ya enggak apa-apa. Yo gimana ya, Mas, kadang kita sudah mencarikan solusi buat kalian daripada DP DP online, minimal datang ke showroom atau kalau enggak cek di aplikasi Prabu Motor Mobile. Itu solusi paling aman. Jadi pastikan dulu itu marketing kita. Bener. Kembali lagi ke Nissan X-Trail, kita jual cuma 70 jutaan aja. Nopolnya lokal? Nopolnya sudah lokal AE, lokal L Surabaya, sorry sorry. Tahunnya juga sudah muda. Automatic, wuh, head unit. Transmisinya automatic, sudah pakai Triptonic ya. Head unitnya sudah Android Audio T kayak gitu. Interior juga jok-joknya masih bagus loh, setir-setir ya toh. Dan yang pasti sudah electrical seat ini, Mas. Loh, kursi elektrik lah. Karena tahun muda. Sudah paket lengkap three track, Mas. Loh. Three track. Three track. Terus Three track. sudah pakai keyless. Keyless. Nah, ini kalau pengen lagi upgrade ke TV besar ini bisa ini. Ya, Nah, taruh itu situ ya. Bisa. Seperti itu. Terus apa lagi? Warna hitam gagah, Gagah. menarik, ya toh. 70 jutaan, pasaran ini hampir 100 loh. Apa 100 koma dikit loh ini kemarin. Karena tahun muda ya, ini udah pakai Xtronic CVT. Xtronic CVT itu mulai 2012 up biasanya. 12 13 sih gitu kalau untuk Nissan. Rabu seperti ini loh. Bagasi luas. Bagasi luas, jadi Tiga seat atau berapa, Mas? Ini harusnya dua seat, dua baris lah, five seater, karena ini masuknya SUV crossover sebenarnya ya toh. Tapi buat kalian kalau suka camping itu bawa peralatan banyak itu bisa ya seperti Bisa. ini, karena namanya Nissan X-Trail itu mobil untuk jelajah atau jungle ya toh, seperti ini. Peh istimewa, rek, cuma 70 jutaan aja harga cash loh. Sealernya 70 aman ya. jutaan. Sealernya peh aman Mas, semua. engko anu bekas laka. Yo aman toh, kita sudah uji inspeksi, udah Toh pengecekan. bawa mekanik boleh. Boleh, silakan bawa bengkel, mekanik, inspektorat, apalagi. Tukang wong ngerti mobil lah, anu apa jenenge? Wong pinter. Sing digawa sing iso ngecek lho ya, aja sing iso-isonan lho. Ya, go wong pinter boleh, tapi aja terus minteri kancane. Waduh, Ya, repot seperti ya. itu. Terus knalpot aman ya kan? Enggak? Knalpotnya aman. Enggak bocor seperti itu. Ya wis pokoknya seperti ini. Kita jual cukup 70 jutaan harga cash. Atau kalau kalian mau cari Pajero murah, ini 310-an. 310 jutaan, kondisinya ciamik. Spot Dakar. Hampir 90%-an itu masih seperti baru. KM 50 ribuan tangan pertama dari baru ya. Itu murah 310 jutaan, mobil tinggal pakai aja. Jadi gini Mas, Iya. 310-an. Itu pasti ada. 310-an itu berarti 310 koma ya. Nanti komanya tergantung negosiasi kalian. Seperti itu. Ojo Yang kok- pasti di bawah 320, bukan 310. Toh kalau misalkan dikasih 310, kalian pasti nawarnya juga di bawah 300 kadang itu ya toh. Jadi monggo silakan nanti kalau misalkan harganya ketinggian ya dinyang. Kan ada proses namanya tawar menawar negosiasi. Betul. Tapi usahakan cek dulu barangnya, test drive unitnya, nego harganya, deal ya DPR silakan. Oke. Jangan lupa stok di banyak pilihan, fasilitas lengkap, tidak perlu DP-DP online, datang cek, nego cocok, bayar. Oke. Bergaransi. Sunse. Hop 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 hop. Tak kasih barang bagus. Besar, Besar, panjang, panjang, gagah, gagah. Warnanya juga cantik. Paket lengkap. Apa itu? Coba lihat bannya dulu, masih sangat segar. Lho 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 lho, lho. Ternyata ya. Kayak marketing kita ya. Knalpotnya sudah lokal. Lokal. L for lokal. Ya. Ini L for for lokal. For love. Oke. Bodinya Jadi masih sangat bagus. Coba dibersihkan dulu eksteriornya sampai belakang. Sampai belakang. Gak ada yang nggak bagus pokoknya, terawat, bagus, Oh. No minus. Dari sana kita cek interiornya. Oke, kita cek interior. Misi. Nah, Full fitur, apa itu? Loh, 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 loh. Electric seat. Kok bisa gerak sendiri, Mbak? Iya, tak sulap dulu, tak Loh, loh, sulap. loh, loh. Bisa sulapan, Rek. KM-nya low. KM low. Di Berapa? angka 50. 50. 50 apa? 50.000. Ya, nanti bisa cek general langsung bawa Ada ke sunroofnya, pajak hidup, pajak hidup. komplit. Komplit. Komplit paket komplit. Ya. Cuma 300 jutaan. 300 jutaan. 310-an ya? 310-an. 310 jutaan. Sik, Mbak, sik, Mbak. Apa? Aku rada merinding iki. Bonus. Loh, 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 loh. Bonus bojo. Bonus istri, bonus bojo. Bonus bojo. Bonus bojo. 310 jutaan aja udah Ya. bisa bawa pulang Pajero Sport 2016. 16 ya. Masuk merapat ke showroom, no DP, DP online ya. Kami tidak menerima DP online. Bisa pembelian cash, cash tempo dan juga kredit ya. Kredit, Bisa pasti. jual dan juga Beli. tukar tambah. Oh. Langsung merapat ke showroom, aku tungguin di Prabu Motor sekarang juga. Oke, siap. Bapak Sinten, Pak Remo. Winarko. Pak Winarko, daleme pundi? Dari Caruban, Mbak. Caruban toko dhewe. Toko dhewe. Dapat Etios, murah apa larang? Alhamdulillah murah. Alhamdulillah. Murah. Iya, Pak. 79 79. 79 dapat Etios ya, Mas. Tahun berapa, Mbak? Tahun 2013. 13. 2013. Tahun enom. No. Kayak wonge sik awet nom. Oke. Nah, berarti langsung dibuta wangsul ya, Pak? Iya, langsung Etios. masuk keluar. Irit iki Etios iki ya. Nek irit duitnya tambah mlumpuk akeh, tambah mobilnya nek duit tambah. Amin. Nah, ya lah. Nggih. Semoga sehat selalu, panjang umur, lancar rezekinya, nanti ambil mobil lagi di Prabu Motor. Iki suratnya wis dipoto urung iki, Mang? Ya. Oh, tinggal dibeto mobilnya awet, Pak, mobilnya nggih. Amin. Oke, terima kasih Mbak. Ya. Terima kasih. Nah, iki ibuke ya sak rombongan iki. Dari mana ini? Mana? Tulungagung. Sama nak sama derek. Oh, alah, sama ibuke itu ya. Nggih, terima kasih, terima kasih. Nggih. Terima kasih, Pak, Bu. Hari ini? Hari ini laku banyak, Mas. Oke. 100. Amin. Amin laku 100 ya. Amin. Oke. Njajal apa jaran-jaranan eh? Jaran-jaranan. Wis ra mikir BBM melarang. Sing penting barangnya murah. Barangnya murah. Oleh barang murah tuku BBM Mas sakmone enteng itu Mas. Enteng. Enteng ae. Juragan. Juragan kok. Ndang metuwa, Juragan-juragan ndang metuwa. Lah iki. Pajero Dakar 2016. 2016 Murce Mas. murah 310 jutaan aja. 300 10 jutaan aja. masa iya? Ora meledos utekmu. 310 jutaan wis enek sunroof Oh, Diesel. Diesel matic sisan. Oh. Interiore sik seger. Nah, yang mau cari SUV gagah cocok tinggi anak-anak muda, apalagi cari yang tampilan apa tampilan bagus ya. iki. Gagah gitu. Nopolnya lokal. Lokal. 2016. Gimana lagi kalau nggak di Prabu Motor. Ya, Wong pelopore mobil murah itu. Yuk, siap. Oh iya. Manut bolo. Oke. Oke. Halo bos, ready bos, ready karek ini. Ready, ya. Langsung WA marketing ya, stok ready banyak pilihan. Jangan lupa ini kita udah nggak main pembelian online di online. Sekarang kita udah punya aplikasi. Cek di aplikasinya di Google Play Store atau di App Store ya. Langsung download aja. Dan Siap. kita juga main tukar tambah kredit, cash tempo, terus surat-surat juga garansi, mesin garansi. Stoknya ini ada Innova juga. Banyak Mas ya? Banyak Stoknya. ready. Mau buka usaha travel ada HS. IS. Iya, wis. Kalau untuk IS kita ready mulai 500 jutaan. Jutaan aja. Untuk sing HS premium. Premium. Iya. Inter. Komputer mulai 300-an. Motor pis yo duwe. Era didol Mas. Seneni ya kok. Seneni kok. Nah, ini ki murah. Sigra. 90-an. 90 jutaan. Karena Mas ini karena kita mau ada kerjaan lagi, ada tugas. Gitu aja. Terima kasih. Selamat sore. Wasek R3 iki. Hah? Apa? R3 Kok R3 gado-gado piye jajane? Hah? Iya. Lih, lha iki embleme diuculi iki. Hah? Iki R3 iki, Lek. R3. R3 gadu-gadu. Maksudnya R3 gado-gado piye lho iki? Ini aslinya Mazda, Mas. Wah, Mazda kaya ngene iki. Mazda R3. Oh, maksudmu piye to, Lek? Mazda R3 ngono lho. Iki Mazda lho surate. Mosok lah bodine R3. Bodine R3, jenenge R3 gadu-gadu. Oh, R3. R3 iki Suzuki lho, Lek. Aja ngawur ae. Iki Mazda, Mas. Lah bodine kok R3? Iya, iki gayane R3. Loh. Wah, munyeret lek iki, Lek. Sing munyer iki sapa lho? Ya, Regane ya penak, Mas. Regane penak. Regane nek R3 iki 2013 ngene iki ya 100-an. Satusan koma, heeh. Berhubung iki dudu R3. Ya toh? Ya, 90 jutaan. 90 jutaan. Wah. Iki ketoke anu, apa? Tak ya apa? Utak-utikan iki mobil ketoke. Lah Utak-utikan. bodine R3. Lah Lah bodine Mazda. bodine R3. Bodine R3. Iki piye maksudnya iki? Mazda gadu-gadu. Oh, Mazda gado-gado apa? R3 gado-gado. Oh iso interiornya sik seger lek. Interiornya seger. Seger. Heeh. Wah, jan ngeri. AC yo dingin. Dingin. Nah. Mas, ini alatnya nggone anu, Mas. Apa? Alatnya iki nggone Suzuki kabeh. Loh, mosok ta lek? Iya, tapi mereknya Mazda. Mereknya Mazda alatnya melu Suzuki. Melok Suzuki. Wah, iki mumet nah iki sing tuku. Iya, Sing tuku mumet malahan. Sing review Enggak, kameramane mumet tok. Daripada jenengan cari R3 yang tahun 2012-an, 13-an. kan belum double. Ah. Nah, ini nanti tak kasih opsi. Opsi. Ini harganya juga bersahabat, cukup di 90 jutaan koma jenengan udah dapat Apa? R3. Mazda. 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 Heeh, Mazda yo bodine yo ora ngalahne karo R3. Tumpakane ya. Yes. Wah, Pokoke sampean tuku iki tuku alate nggone R3 wis dadi. Wis dadi. Heeh. Enak iki kita. Regane kan bersahabat. Heeh. Sing penting rego bersahabat. Mesinnya nyaris tak terdengar. Nyaris tak terdengar. Oh iya, halus lek suarane. Yo, yo kur bengunge AC ya iya toh. Iya. Cukup di Masuk 90 jutaan jenengan udah dapat R3. Gaduh. Gaduh-gaduh. Iya, wes. Sekian dulu ya Mumet dari iki. saya dan Mumet. saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dan bagi para men konsumen yang minat dengan unit ini silakan ke bawah ke nomor saya. Oke, siap Nah, lek. harganya pokoknya gak ngasih 100. Gak ngasih 100 disusuki pokok sedhewe Pokoknya 100. susuke ya mbuh, pokoknya susuk. Intine susuk ngono. Intine 100 susuk. Heeh. 90-an koma, intine 100 susuk. Ya, langsung. Bawa. Wis. Langsung cepet-cepetan iki. Cepet-cepetan daripada jenengan dapat R3 tahun 2012 ini loh. Wes gak ngerti iki nek iki R3 anu apa iki Mas. Mazda wis ora enek sing ero. Nah, gak ngerti. Ini yo mantanmu apa Mas? R3. Kayak tunggale kursi tok iki tok ning kene to. Ya akeh Mas, tapi yo akeh sing payu. Nah, recommended-nya dari teman-teman, dari pernah yang menggunakan ini, insya Allah alatnya sama punyanya R3. R3. Ya, yes, gitu aja Mas. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tadi harganya sesuai yang direviewkan atau tidak gitu? Sesuai yang direviewkan. Terus meh tragedi. Piye? Tapi ini kita tanya dulu Pak. Dari mana Pak? Dari Madiun. Dari Madiun. Iya. Madiunnya pun di Caruban. Madiun Caruban. Jadi kemarin mobilio yang sempat viral tapi hampir terjadi tragedi. Apa itu Mas? Tragedi miskomunikasi harga. Loh. Mau pripun ceritane kula sik rada penasaran. Ada miss sih, tapi sudah diluruskan, sudah clear, kita dari konsumen sudah merasa puas. Wah, tapi mohon maaf, ini tadi harganya sesuai yang direviewkan atau tidak gitu? Sesuai yang direviewkan. Jadi sebenarnya itu memang kemarin awal kita review itu kan 99 ya Pak ya. Nah, ternyata ada review promo terbaru dari Big Boss. Berapa Pak? 96. 96. Penambahan promo, terus saya juga lihat, terus akhirnya saya koordinasi sama tim marketing, sudah clear. Kita konfirmasikan juga ke pimpinan dan ternyata betul ini sold out di harga 96 juta. Tadi udah sempat tes drive, Pak? Enggak. Jadi kemarin saya cek ini, 2 hari di sini, tes saya, alhamdulillah sudah clear semua. Oke. Sebelum mau saya ambil sudah di-clearkan semua. Clearkan semua. Ya. Sudah maksudnya udah di salon, Sudah di salon, sudah. Ya, masih cukup seger lah Mas. Ya toh budget under 100, karena memang kita ratingnya itu di bawah 100 ya untuk mobil. Cuman ada lebih murah lagi, kalau bisa lebih murah ngapain tidak gitu Pak gitu. Tidak apa-apa, siap, terima kasih ini dapat mobil. Tapi kira-kira gimana pelayanan? Pelayanannya bagus, harganya juga oke untuk masyarakat sekitar sini kalau mau harga murah, mobil harga murah dengan budget yang minim bisa kalau kamu. Oh, terima kasih Pak Berawe. Bapak sinten mau namanya? Pak Adi. Bapak Adi. Tapi asli Madiun ya Pak. Asli Madiun. Sold out ya Mas. Ini jadi kita katakan mobil ini sold out ya memang ada yang beli ini Mas Adi ya. Kemarin karena biasanya paling banyak itu murah-murah sampai sana datangi barangnya gak ada, atau murah-murah sampai sana barangnya katanya udah laku ya, bukan lagi katanya sebenarnya. Memang kalau mobil laku ya kita katakan laku, kalau mobil masih ya nggak mungkin kita bilang laku toh Mas. Ya toh, wong kita dagang kalau barangnya masih ada ya nggak mungkin toh harus dihapusi. Itu yang laku Pak. Lokal. Masih hidup Pak. Masih hidup. Pengen lebih panjang lagi. Ada juga dengan yang lebih. Ya, nanti kalau mau titip cap sebagai nama, pajak, kita bisa bantu. Jadi yang pasti kenapa kok kita sarankan lewat kita, karena kita punya biro jasa yang terpercaya. Kalau kita kan aman. Jadi kalaupun ada problematik di berkas kita garansikan. Makanya kalau BPKB palsu. Ya, terima kasih Pak. Oke. Nah ini alhamdulillah kita sold out hari ini. Mau dibawa pulang langsung? Langsung bawa pulang. Sudah difoto tadi? Sudah. Mas, ini sudah ya. Terima kasih Pak Rawe, hati-hati di jalan ya. Terima kasih tadi. Alhamdulillah sold out ini dari sama Mas Dona hampir Tragedi. Tragedi miskomunikasi juga. Ya. Tapi alhamdulillah karena kita reviewnya 96 ya tetap kita ngikut review sesuai review kita. Ya benar.